Kembali lagi di channel Filo Soro Monyo. Ya, kali ini guys, kita akan membuat karya. Karya apa nih? Karya. Langsung gambar guys yo. Dengi ki masih gambar guys, lagi. Tapi ciri buku kon balik nih. Wih, gambar apa? Gak jelas gambar guys. Jadi nih, dari sini cah cilik ya biasa toh, ini ki. Jadi, emang tak preno guys. Jadi, di preno mama Vio. Tinggal mama marnai. Menempeli. Bahan yang mau dipakai apa aja Mas Monyo? Beras guys. Terus kacang hijau. Terus lem. Terus sunduk tuh. Terus biji. Bayem. Terus jagung. Okay. Kita akan membuat guys, ayo 1, 2, 3 mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu aku aja. Saya tadi aku tak jajal ya nanti. Penampakan guys. Penampakan. Iya nanti tabes tok. Yo. Dang yo rana yo. Dang yo. Yo kok ibu aku. Dang no yo. Dak ngene ayo. Mbak? Belajar. Wis ora, ono njejer pian. Iyo mumuk-mumukan iki. Dasa mbok kon nyetingo sapa? Oh, iso ngene lho carane dadi. Mari. Belajar alon-alon ngene ya. Kowe mek tusuk ngene iki ning dhuwur kulkas ana. Oke, mbok bos. Sing ngene iki sing belajar mbok e, guys, ora anake. Wes nganu yo guys, wes belajar deh ini wes takon gawe dhewe elek dikongkon baleni neh. Kuwi kan nek sing ngapik ngene iki kan tugas orang tua berarti sekolah. Mergakno ora aku mergakno mbak ini mergakno. Cilik-cilik aku gak iso guys. Iso ku lo. Jagung sing tak pilihi guys yo, engko bakalan dilem monyo. Ambek Vio. Anteku. Dono Han, gambare Han. Lho, iki ya guys lho. Sebenarnya rapi. Ini dari biji apa Han? Biji bayam. Biji apa le? Bayam. Oke. Bayam. Wes ya. Ayo. Ngene iki biji bayam nek gak jelinge dirambai iso bentuk. Nek bocai gak iso apa sini? Teliti. Aku gak teliti ya tayo. Tapi iso nek dikokon ini. Oke, sudah selesai. Sudah hampir selesai. Hampir selesai ya. Masang isi bayam. Isi apa ya? Isi sudah selesai. Iya guys, betul. Belum tapi gung selesai tenang. Tak rapi no sih. Yang rapi no cukup. Jadi ini irang-irangnya dikei nganggo isi bayam ya guys ya. Iya, isi bayamnya. Guys, kembar guys. Isi bayamnya gratis kembar dari kembar kayak aku guys. Mbok Epiyo, gak mbok Emi Monyo. Mbok Epiyo, selanjutnya menempel apa? Menempel jagung. Dasemi kayak lele. Mana? Saya nempelnya Mbak Ani, dan aku nyewangi sidik-sidik lulu. Dan ini selanjutnya akan menempelkan apa, Nyo? Menempelkan jagung. Jagung, oke. Okay. Kita lihat gambarnya, tak tuduh, no. Jagungnya nanti. Neng untumu. Oh, ya. Sing untu. Ya untune mbi kayak jagonge ya. Kenapa? Memang wis bar mangan porong yo. Wis. Sak piro? Rong entong, guys. Piye omong emang piye ngomongnya? Bu Eminyo, Bu Eminyo piye? Bu Eminyo nganduki rong entong. Ngono. Rong entong. Piye akeh positif le? Siti jare lagi kan. Piye nek kondo kowe piye wonge, Mbak? Ngene. Yo, kowe mam gak yo?
aku mam sidik air rong entong jare. Sidik gak rong entong. Lucu piye lucu piye. Piye piye. Wontenmu nang ndi yo? Ilang. Dipangan Pino. Duh, tak dipangan Pino iki. Aku ilang ya. Pino lak jeneng e mah. Oga. Jenengmu sapa? Pio. Pino. Pio apa Vio? Pio. Vio. Pio. Jenenge padha guys, Vio ambek Vino. Vio. Ngomong ambek pemirsa re. Pemirsa, kita akan Mbak nempel-nempel. Halo, guys. Sudah menempel. Kuwe. Ngene, Jo. Kene. Walek le iki lho, Pak. Madhepe ngene, madhepe kaya ibu iki lho ngene contoh. Hei. Ya, ya. Hei. Halo, ya. Halo, guys. Dia, ini. Tak cekrak no kono anem, kok enggak? Wis tak aku tenan. Piye to lek iki? Sek yo, jos sek yo, kan Vino sek. Lah, ya. Terus kene ne. Eh, oh, bos, alon-alon. Coba herok ngono. Aja herok. Herok. Herok ya, apa herok? Herok ya coba gang. Horek ya jadi horek. Ayo terus. Di lu aku lu. Astah. Nyomonya aku nyom. Kayak pengen no. Gak usah aku ya. Dia emang gak gelem ngeprint loro. Ya yo. Kok kan ngeprint sama mama? Aku besok. Hati-hati elek lo ketutupan bu. Bayu matanya ditutupi piyo. Piyo kosok yo. Aku iki. Kosok yo, kosok yo. Ben monyo sik yo. Sik yo. Suka monyo. Suka monyo. Ya guys, sudah kamera saya. Selesai ini karek. Si selesai no mamahnya guys. Iki urung buke jagung. Sik to, ini kan jagung yo guys. Ya. Iki gak nyonton delok gambar karo. Oh iya, iki jagung. Oh, kabari nyeng-nyeng. Ngeyel, ngeyel, kamu juga harus mengikuti gitu kok lah. Ngono kuwi guys. Pak iki diseneni pemirsa gak oleh ngono kuwi nek omongan. Sing apik. Maaf pemirsa. Mas Anem tenan permisa. Yujun yo ngono kuwi, guys. Tinggal tegal berasnya belum dipasang, guys. Apa? Berasnya belum dipasang. Berasnya belum dipasang. Belum dipasing, pasung, pasang. Karek saya petok guys ngobar kuwi terus dipasangi ambekan beras. Jadi engko berasnya dikek ning sing gang-gang orang ana isine. Sudah tok. Alah kowe orang lakoni tangan uni jajal. Di Bu. Enggak ngomong kowe mbek pemirsa. Dadi kon nganeng. Karo ngomong. Fokus sih. Dia guys lagi menempeli. Menempeli beras ya guys lho. Beras mentah lho guys. Ora beras. Jenenge beras ki. Beras mateng ki ya jenenge sego kok ana. Yo yo yo. Dadi iki jenenge ditempel. Apa? Apa jenenge? Kolase. Kolak karya kolase. Karya kolase. Karya kolase. Kerajinan. Kerajinan, guys. Guys, guys. Liwat kok. Kerajinan tangan. Tangane mboke, guys. Jire buru piye nyomeng? Digarap nopo gak apa-apa yang penting bagus. Walah yang penting bagus. Jane iki ya elek lah nggarap dhewe yo guys. Heeh, gurune malah kok masuk e. Gurune mi piye? Kodune kelas e ben apik, kelas e jek meli. Tapi iso bayar 10.000. Kan bayar 10.000 jare view. Anak, guru sing ape pensiun. Ya wis aku sok bayari kowe. Kowe kan bos. Aku bayari video. Bos sok kowe marah yo. Duh, marek e bosok. Wah. Bos yo kowe. Bosok marek yo. Bosok. Apa? Bosok. Ah, bos iki penak oh yo. Duit membantu. Arep ta. Dadi. Tangan mawas onyo. Minus ronyo. Dadi. Dadi Nemo. Dadi nek yo. Ikan Nemo. Nemo apa Memo yo? Nemo. Memo. Memo. Memo apa Nemo? Nemo. Nemo, guys. Apa yo? Siletem. Kok oleh ngono kuwi? Ikan apa nyo? Nemo. Nemo. Vino. Ikan Vino. Wes ki karo ngenteni kinane kok nek wis bar
masih sisaan penutupan. Let's go. Aku nak penutupan. Saya sudah jadi. Segawe sapa? I show guys. Wangi iki wangi sithik-sithik mangeling metok ya. Sithik-sithik aku gak iso. Dadi ora kate iso. Wei, dadi ini ono wei guys. Ini ngene guys. Sesuk nek tekan bali ini gurune nek yang goreng tenan. Goreng tenanan iki. Rong jam iki. Kok nek dikon bali ini templek nola anu bathoke gurune. Rong jam iki Mas Arep wis. Ya wis. Wis ya guys selanjutnya hari ini membuat kolase. Kolase nempel. Nempel klo guys. Wong goreng. Iki dadine sesuk pas Wes, oke guys, run hari ini jangan lupa di subscribe, di lonceng dan rekomendasi subscribe. Ojo lali di share sebanyak-banyaknya di bawah iklanku, ojo disak di ban aku wis oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.